Panjenenganipun pujangani panggih ugi samekta gati saya berdiri tidak dumateng saking keluarga kadang pisan pinanganten putri ingkang saking laladan dusun lanjut Prayang Rayun bobile sampun samekta gati saya berdiri ugi pinanganten sekalian kaki lapangan ugi sarawak lha sing arep dundum guri-gurian lho. Kados sampun samekta ing samu kawisipun. Monggo Iki sing isih calon-calone ning kene nunggu antrian jarene. Iya calon lho iki. Kowe piye kowe Mas? Apa yo pengen kowe? Oh, arep pengen pisan apa pindho? Pisan ae. Mulai rayu nih, monggo bapak so ibu saking keluarga bisa putra pinanganten sekalian ke Arab mengobat wonten ing dalem paharjan. Monggo nuwun. Nah, ini lur. Ikut ngiring mantan itu ya lur. Semoga video saya bermanfaat itu aja ya. Ini buat momen sebagai acara ada pernikahan kira mantan itu ya. Kakanti lebet wonten ing dalem paharjan. Monggo. Dalane ekstrim lur iki nggone mantan lur. Woi, kang niki lho mlakune iso mau medun e. Nah, ikut pokoke iki. Gambar aruming sekar kapal bawan sesantine aji ya sesantine ati jalma kanggo prasetyo ing janji sabaya tresna sabaya mukti sabaya pati wangin rabas wana wangsa pangulipan bangun jiwa bangun raga anggayuh wujud ingkang ketremen wong bagus andi lawan ingkang garwa mangis kalian nanti ampun nanti kata-kata dewasa Tuhan agati berdaya arso nindakaken kira temanten putra putri ingkang kalenggahan sampun samekta ing gadisya bengki manjing wonten ing sasana dalem paharjan manunggaling cipta rasa binawan karsa putra pinanganten sekalian anindakaken upacara adat widhi-widana tumuli mangke kapratiti saged dene pujanggari panggih iyang soine tumuli wujuding pasangan pasmane nyata lamun nao piro dadi pasangan ira anggun itu gudang mandiring pribadi sinembuh kawibawan mukti hanya prawati sekar mayang kayu klepu dewa dalu oyote bayi bosro witing sekar mayang pradopo megoro membri sekaripun sekar mayang kayu klepu dewa dalu anguwahaken wujuding Fatima kang bangkit tata jasa
tumuli kiraping pinanganten kadherekaken dening Kang Rama Ibu Gotrah kulawarga Kuwaksa. Kalenggan mangke kunjuk dhumateng saking keluarga kadang pisan ngaturaken pambagya sumindrawuh wilujeng enjang. Monggo Bapak so Ibu mlebet wonten ing sasana papan panekan ingkang sampun kasih. Bagus Andi Lawaka Ayu Maisa kalenggan mangke kawisuda anut satataning adat ingkang sampun wafat. Monggo Bapak Ibu kanthi jawab restu saking keluarga Bapak Daiman Gotrah Kuwaksa ngaturaken sumindrawuh wilujeng enjang. Coba dulu teman-teman kasebadan sedya ing mangke ijab adat satataning adat wujudipun sungkem bekti ing kasarikan Rata Garwa trangkeping asta tumembah sungkem mari kelu ing kasarikan Rata Garwa. Wong Bagus Andi semeneng kuwatan saluhing pasangan pinanganten putri bekti sungkem ing asari sang guru laki Kang Arso Den Switani. Monggo Bapak so Ibu aturaken pambagya sumindrawuh. Tumuli mangke putra pinanganten sekalian monggo Bapak Ibu kabulan pinarakaken. Bagus Andi lawan ingkang garwa Ayu Maisa ninggal alaming jujur kolawan kenyo timangke lelayanan wonten samudyan bebrayan pangangka bebrayan Sakinah mawaddah warahmah. Wujudipun akal istri dono. Angin menika salah satunggal hukum adat. Kalau kita tansah mangayu badya umpama adat winisa hukum kapira wonten ing perkawis